Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi tentane chicken itu ya gitu, karo iya. Aku kinggo kon bagekno bos ning tangga-tanggaku. Ning dia lagi diadai bos. Jam 10, jam 09 barang dibangun. Ya, ini mau tak berbagikan nasi apa chicken naroya. Ya. Kita nggih konten nggih. Ya iki kon bagekno doyok kon ya teman-teman. Si wis burung ya gong oh. Orang dilengkas. Bos kula karek saiki bos. Wes iki kok dilanjut lagi bos ya. Ini sama sudah. Kuwi pesan kok ndi ya? Sales dulu Yamaha. Yamaha. Awak deko ning ndi? Ya karo to. Oh, karo. Pesen gede Mas, pesen ayam 25. Wis sak segone apa anu ne? Terus nasi. Oh, sak nasine. Nasi 25. Oh, alhamdulillah to doyok oleh pesenan. Terus. Untung dapat teko ni. Ya lek oleh pesenan pura we? Weh, sesuk ya weh. Lumut. Wah, Lumut karo sesuk terus glopo. malah lumut ki lho. Lumut karo di glopo sesuk. Lumut. Oh, mancing. Mancing lumut ya. Oh, uburane ki stoe mancing, stoe oleh dorongane. Tapi sesuk ya tok borongan saka glopo, blotong wi. Oh iya. Malah mangane stoe ki lho. Ini kan inframe lho, Bis. Isprene apa? Inframe ini dalam kamera, ini kan boleh dulu kamera. Oh, sik to. Masuk. Oh, masuk di dalam kamera. Lek. Darono karo. Gosek kok. Gosek kok. Kebolongan anu cetesan iki lho. Hajeng kok ya. Oh, iki cah piye? Lah cah goblok-goblok to ya. Oh, doyok iki cah ora diutek kok goblok kok. Yo. Kok doyok jajak kok potong andase kok nangkrang. Wis tahu, wis tahu. Terus Mas tahu. Kok iso? Sing urung tahu ada jalan umum. Aduh. 15 kok jalan umum. Ini Sopo sing nyelen kok. Tapi masih pin potong ini terus Enteng-enteng ning das ya enteng. sampo larang tuh saiki kok. Larang. Sitok 500.000 lho. Berdino lho. Enteng ning das kok men wak. Pramaso bae yur nek ketokne tangane tok piye. Ya piye ora kulino ngene didoro Ya. ayo dong. ya kenal karo Indah sapa? Putra pisanane wis biasa. Ngopi yo. Ini kota nih ya. Lu kuwi ning templek kuwi lho. Dino ya wong iki. Bu, kuwi lho. Kula bos sedaya. Selawe bungkus. Selawe kerdus. Doyok chicken. Doyok chicken. Doyok chicken. Wah. Chicken naroya le lanjut kaku ya tak. Chicken Naroya. Naroya. Naroya apa? Lah tak ke singkatannya apa Bin? Gak Jawa. Ya, stop teh. Nasi karo ayam naroya. Nasi karo ayam. Lah ya wis seru kok takok. Nasi. Oh. Bayarane doyok. Ya lumayan oleh. Naroya. Naroya. Nasi karo ayam. Chicken naroya, Bos. Chicken naroya iki doyok oleh pesanan dari dealer. Awene. Awene. Tambah lho. Ditambah neh ke. Anak cilik. Tambah neh, Bos. Anak cilik kok. Mama Biji nyantai. Tesnya. Mama Biji iki bagian ngitung duwe. Iya, kasih tak ewi.
sing rayen. Tugas Dede. Oh, guys. Ki Bejo. sepil to kuwi. Anak bayi, anak cacing. Kok anak badi. Ora padha bulan anak badi. Anak cacing. Oh, rame enak to. Nggih ta bejo, yo. Wih, cepet yo das goreng nih, yo. Yo. Chicken Royal langsung laris, Bos. Tak parani aku sodik le blotong. Ditekoni iki ta barang. Rame malah grutukan. Wis tak parani. Iki tekone iki yo piye. Bingung. Asik dah cepet, Boleh ta. Konyong teko iki geruduk. Geruduk teko mulai balik tekone. Gorengnya yuk, gas yuk. Teko lunga Bos iki montore Darpong nih kene. Nah, keme Darpong. Mobil ambil ANV. Anu goreng tepung, Mas. Goreng tepung wonge. Goreng tepung. Si goreng tepung. Goreng tepung wonge. Ya ora apa-apa ya. Yo ya takoni laris manis. Ngene iki ndang tuku iso nang tuku mobil blok kayak dik. Hah? Tuku mobil blok. Pengen mobil anu deh, Avanza. Oh, Avanza. Ya tak dungakno yo. Ya. Iya, Mas. Ya tak dungakno ndak tuku mobil. Blok. Mobil Avanza. Blok. Nek ditarik penumpang. Ya. Iki adike wis tuku motor Vario alhamdulillah. Tadi doyo nang tuku mobil. Mobil Avanza. Saya kok ngapa to kok Apa-apa karo pengen goleki ngono kuwi. musik kok. Iya sik to. Pen kok. Ya aku dilanjut lagi Bos. Iki yo kurang setik. Kalau jadi terusnya nggak bisa bisa. Ya iya sik to. Sampai bakul esnya. Bingung ya. Sik tekan es to sik. Oh, bro kali motor lu gopo. Ndang to ndang. Tekan es to. Bro kali es. Dia mau es teh. Wes vlog sore hari ini sudah akhir ya teman-teman. Jangan lupa di like di spot-spot di Tenongordo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, iki Bos, iki mau membagikan chicken doyok diborong karo Mbak Tia tadi. Ya. Ini jalan kaki. Bos. Ya. Bos. Ini jalan kaki Bos. Cek. Oi. Cek bujek. Cek. Mujek. Ndi mujek? Sik Bos iki. Cek nyeluk mujek. Oh, mujek kampret. Wek, Apa agama apa? sik, entar kono ae.
iki nggone lek wae 6 ning mara tuwaku bos. Ini dia. Antar ngene mara tuwaku. Teman-teman. Biasa petang bos. Ini mara tuwaku bos. Dhewe wong renek. Apa duk? Chicken duk kau duk. Chicken duk. Chicken. 6. Wae 6. Kilo. Apa tapi? Chicken. Teko gone doyok. Ndi mamamu ya? Mamaku anu. Ngendi yo? Mamaku. Lawo. Ngendi? Salat. Salat. Oh, wong salat, Bos. Masa salat? Motor nuwun ya. Ya. Bapaknya gak jemu. Si bos kita ngantar nggone moro tuh. Ini dia. Ya Allah. Brodol. Si bos. Kali sakun. Mendu. Chicken Aroya bos. Terima kasih Mbak Tia sudah memborong chicken ini 3. Petang dedet. Kita cek. Ayo, terus kok. Ngedumno tek wong-wong iki. Mulai cegurane. Nah, Ini. stok. Sopo ke wong loro to, ke? Karep pentol. Karep pentol. Heeh. Ki sing gedhi nggon cek. Tetes mene stok. Oke, Jo. Iki lho. Kowe karyani, ki ngetero jane wong kerokan, Bos. Ngene Pak RT. Kote. Kilo. Tiga. Makasih ya. Ye. Ya kene kono. Kecik sapa? Sing iki. Cik pira? Ya ki mujek bagian mujek. Wes kowe kono ngarep kono. Ya ayo kene yani. Doyan ora? Wih kena. Ya. Kena Kang Suci. Ya ta makan aku. Ora apa-apa. Malah cukur ngono. Ben to. Oh, enak jam. Lun. Loh, teko nggone Mbak Tia ya. Oh, Mbak Tia Murti. Ya. Wes bos. Vlog malam hari ini wes tak akhiri. Akeh kok ngendum. Kok ngendumno cikene doyok. Tek doyok kan diborong karo Mbak Tia. Semoga Mbak Tia rezekine lancar, sehat. Wes jangan lupa ditonton video malam ini.
tolong di subscribe, di Di like support ya, di support karo YouTube kenal kerja. wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hihi. Wes.